Yang rambutnya putih aja masih semangat, masa yang itu enggak semangat. Enggak apa-apa, rambutnya putih semua ya Pak? Iya, tapi enggak semua ada yang masih hitam. Oh begitu. Kalau enggak percaya, ini rambut, ini juga rambut, ini rambut. Nah itu putih semua. Ini juga rambut. Ke bapak-bapak, ini juga rambut gitu. Hi. Nek di tepangan nami kula ambar. Ambar. Di ambar. Pernah ke Pak nih? Orang biasanya sok tukang pernah ke cari. Terima Mbah. Orang ke. Tak pernah neng kok dek keserimpet nak. Je. Oh yuk panjang semono kuwi nek mburi kok. Orang lah tawang mburi kok ya Pak nih. Rapopo lah nek tawang ngarep aneh. Moga kene. Kau pengen baca puisi. Katanya malah ngomong. Karena judulnya Angin Ribut. Angin Ribut. Ayo coba dicoba. Aku wis tahu nyoba kegedean. Tegese iki ambil suara gitu loh nak. Oh angin ribut. Kok jalan terlalu ngebut. Ya hati-hati. Bahan besar kecil kau cabut, apalagi cuma namanya rambut, pasti kalang kabut. Oh angin ribut, iya ya. Kalau kau masuk perut, maka keluar menjadi entah apa. Kok entah apa? Lah apa kok? Aku mau bilang entut takut. Lah itu sudah bila keluar. Keterucut. Ayo Waluyo ya, sekarang bawa latihan gending Jawa ya. Bisa ndak? Suara anak-anak lo gak boleh yang kayak dewasa. Paman! Kok kan gak gamelan dewe? Duyak-uyak ngaro jam. Iya. Ora apa-apa, Mak. Iya.
Laren sik nggo ngendhokke otot dan urat. Ya. Mengko le kenceng nek sindene ngadeg wae. Oh iya. Ora elek to kowe, ora elek iki apik iki saran apik menyehatkan. Ya. Neng Kebumen kono ki ana sing jenenge kop surat komunitas pecinta sinden untuk mengencangkan urat. Untuk rakyat kok ora. Iya wis padha wae ngarteke dhewe-dhewe. Ya. Atur kula nuwun, Nduk. Ya. Bengi iki awake dhewe sowan ning Tengklik. Ya. Tangga dhewe iki cerak kok ngomah. Ya. Aku ya tras Tengklik. Ya. Turas Tengklik, mbahku ya saka Tengklik. Ora ngono. Alhamdulillah. Bengi iki wis kepareng anake ya kuwi acarane Reoni Akbar dalah. Temu kangen paguyupan keluarga Tengklik disingkat paket. Wo. Paket sing sok diterke aji udu kuwi lak paket ekspedisi. Nah iki paket paguyupan keluarga Tengklik. Wo. Dari perantau bersama warga Tengklik dan sekitarnya. Yo. Ngono dadi mengiki apa jenenge paguyupan warga Tengklik sing mapan ana ing dusun Tengklik uga sing ana perantauan bengi iki rawuh kabeh. Iya. Sing ana perantauan kepareng kundur saka Jakarta. Apa Jakarta? Wo. Jakarta kok Jakarta ya wis tak basake ngono wae. Iya. Uga priagung-priagung bengi iki luar biasa rawuh ana ing pagelaran bengi iki nduk ora ngono. Matur nuwun. Ya. Wah, aku nganti nalikane survei aku dipesen karo pepundenku. Sapa? Leluhur ora pepunden, Bu. Sapa panjenengane Pak Degino? Wo ngono. Kok leluhur. Lah ya kok dhisik. Nalikane aku sepisan terjun ning dunia seni ya sing golong-golong panjenengane. Ya, ning udu seni wayang lho. Ya. Sakurunge seni wayang aku ki ngeluti campur sari. Lah sing kimpul ki dhisik kalah karo aku jane kimpul kalah. Urung enek apa-apane. Ora njur sombong ngono ora, ya mung tak nggo guyon. Ya. Nalikane ning Jakarta sing nganu aku ya penyare Pak Degino. Ya, mula tak sebut leluhur. Ya. Ayo to, Mak. Nek kanca-kanca sing ngene iki fosil. Ya. Mula Kang Soko kuwi. Alhamdulillah ya nduk awake dhewe ya. Nderek nyengkuyung sartane nderek ndedonga muga-muga samuse diadani acara reoni sartane temu kangen paguyupan warga Tengklik paket bengi iki iso nuwuhke katentreman kabagyan karukunan amin sartane guyub rukun kompak manunggal tetunggalan dadi siji sansaya rumaket pasedulurane amin sak pungkur iki sing mane urung kenal dadi kenal amin sing mane wis cedhak saya tambah cedhak ya sing wis cedhak ya enggal-enggalo kayak di aya to nenek cedhak ora ditampa ya wis aja nesu ya aja lara ati ya kimpul ki cedhakane akeh ning ya blas ora enek sing dadi ya iya kuwi mau wis gleleng ki mau sedina lah ngopo madeg manajer woi campur sari sakawan. Apa ya? Ora percaya takono Mas Sulis. Oh iya. Karo Mas Alpan. Ha iya. Takono nek ora dicaluk kethaken aku. Ora ya Mak Kimpoli jujur sempulur. Ha iya. Direwangi nggawa gawake saron kejaman Majapahit. Ha iya. Jaman Singosari sing luwih tuwa meneh. Ha iya. Ya, ngaturaken sugeng rawuh dalu punika menjaripun Bapak Bupati Gunung Kidul. Ya, Ibu Panewu kapanipun nglipar? Kuwi. Apa ora Pak Panewu? Ora, saiki iki Panewu enggal menyane Ibu Panewu kapanipun nglipar iki lagi wae dilantik. Wo ngono. Heeh, dadi isih anget. Wo isih anget. Tenane isih anget. Ha iya. Bapak dan Ramil nglipar ya uga rawuh ya
Bapak Kapolsek Ngelipar uga rawuh, ya. Bapak Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Gunung Kidul uga rawuh menyane Pak Khairul Agus Mantara mau, ya. Menyane Bapak Lurah Katongan uga rawuh, ya. Uga menyane pun Bapak Haji Sakiman saka Yayasan Pandawa Budi Luhur Jakarta. Wong ngono, Jakarta, Jakarta, ya. Langsung wae tak tunggu tak dong. Nune nu apa lek waloyo kek kon munggah. Oh iya. Aku wis kangen wis suwe ra petuk. Iya. Ayo, monggo Mbah Waloyo kapure tindak wonten ing pasewakan. Wis tahun wingi ya Mbah, iki wis ganti tahun. Ganti tahun, okay. Ganti bojo. Kahan. Oh iya, iya aku saiki ora nggo bojo iki bojone Mas Joni. Lah temen ra mbok akoni. Ora lah nang bojomu rada isen aku. Ya aja ngono kuwi. Apa Mbah Joni enten. Biasane ya. Ora aku ndak tersinggung bojomu nang mburi kuwi iso bedah kelir kuwi anggar nesu. Aku krungu kabar bojomu ngingu wedhus. Lah kok saiki dadi juragan wedhus. Anu lho, bocange pripun? Mas Joni iki ngingu wedhus. Nggih. Kandange iki 2 meter ning diisi wedhus 16. Lah kek pripun niku? Lah wedhus iki semene-mene. Nek ra jenenge ra ya tetep wedhus. Dingon nang jaba ngono ki darane ngirit genjik. Lah cilik-cilik. Wah, aja sembrono lho. Pangane iki suket ora doyan. Lah apa pangane apa? Iki fermentasi bonso roti iki lah. Ora cedas lah, cilik-cilik banget kok. Ning wis do meteng ngono cilik-cilik iki gumun aku. Ora gek lair apa. Nek jenenge kewan iki gedhe cilik iki ora ana resikone. Lah aku dolan nang gone Mas Joni ya gone Suhan, Suhan. Suhi niki aku iki tak kira iki duwe anak cilik to. Nggih. Temen kuwi. Aku iki wedhus apa pinjal to iki aku. Aro tempe banget lho. Amben dina kae iki digemateni.
ana ngene wedhus kok padake ngingu manuk ming dimek suarane. Lah karang teng kremek ngaturaken urip jendalu. Mboten ngasanipun. Ibu Penewu. Ngosek to. Ibu Penewu kuwi jare katang ndi jenengan katang. Yo nek nang omah dulurku nek nang kene Ibu Penewu. Aja sembrono lho. Sederek tembale jenengan, Mbak. Saiki nek ngaturi ora kok nek mingi kepiye? Yo kur sasus-sasus ngono. Ibu Penewu lah asmane Bu Sustiwi. Heeh. Kae lah iya, saiki aja sembrono. Ora. Sing ati-ati. Nggih. Neng kae mau gemreneng. Lah piye? Abot dadi Penewu lah nonton wayang nganti limbukan. Moko sesuk bengi sing ngetotke apa? Mulane gelar budaya. Nuwun sewu mulane yo kur. Biasane yahne kowe sare kok ya. Eh wis bubuk ngono. Lah terus yahne sing nang kene tak dulur kok kadoan kur. Ha jenenge iki kewajiban rek ya ngono kok. Ngeten iki abot-abote nggih kalian Pak garwane Ibu Penewu iki. Asmane sinten? Kepasek. Kepasek kepala sekolah. Weh. Mak Kepasek. Sikri iki niki. Nah menika ingkang menika ganika Pak Pri nggih. Ah terus ingkang ireng kirinipun menika? Menika sik seragamipun sami kalian panjenengan. Nika biyenipun Pak Penewu ngawen. Oh ngoten. Nyuwun sewu Pak Penewu nggih. Nyuwun pangapunten, Pak. Iki mau esuk dilantik langsung tanggapke wayang iki lho. Eh sik ta. Tanggapan wayang wis beberapa bulan yang lalu lho. Oh iya. Sampeyan mau nek ora deleke Pak Jati rek ya lali ta. Wah, iya iki mbiyen isih jamane Pak Jati sing ngejob aku iki mbiyen. Pak Jati bengi iki ya. Ya medhetke matur nuwun. Kalian Bapak Lurah, Pak Lurah, kalian Pak Prisibe, kita sing keparang lenggah Ibu matur sembah nuwun. Pak Restu. Pak Restu, lajeng Pak Adi, Pak Cep, Pak Sis, Pak Pawiro, Pak Arjo. Kok sampeyan kok apal banget ta tamu semene ya? Iki tak rampet mongso ora nyenggol siji-siji to. Tak kira gur nyampar nyandung ngono to. Lah ya gur nyampar nyandung sing ngapalke semene iki ya jeblok kok lek aneh. Bengi iki acarane apa Pak ne? Wayangan mongso kaya ngene pusal. Iya ya, iya ning dalam rangka napa ngoten lho Mbak? Turnamen voli. Dalam ayo dalam rangka temu kangen dan temu kangen. Reuni akbar paguyuban keluarga dengklek disingkat paket. Paket. Iki seneng karo budaya nyatane gelar kelir ngatane wayang. Iki ngene kok Mbak Suhin, aku nek ngundang kowe Mbak Suhin biasane biasane ora ngono e lho. Eh lah yo nganggo sopan sithik wong aneng bendoyomu. Dadi biasane ming han hin ngono saiki yo Mbak Suhin. Lah iya kudu basa ana karo aku. Nggih. Kula sekali Mas Mangke mriki kalih. Nggih. Lawe milih, lawe milih. Omong ora metu kok bareng awak dhewe jedul kok ya melu mijil. Kandhane kok ngeyel. Pokoke apa-apa ki angger seneng karo budaya. Mbuh tentara, mbuh polisi, mbuh penewu, mbuh bupati, mbuh piyaga, mbuh dalang, mbuh lurah. Ki angger seneng karo budaya, mesti mundhak pangkate murah rezekine. Amin. Nek anggar ora seneng budaya ya apa meneh ya ta nek kersa ngaturi Mazda terus bintang tamune Mbah Waluya. Wah lah iya piye wayangan anggere iki dalange Mazda terus ora nganggo aku. Oh nang ngarepan ngene iku aku arep buka doger men wis. Nek doger malah oke sing nonton biasanya sampean iki bandar rodok lho. Wah nepiye ho lho ya ora. Jenenge Bapak Kapolsek. Rawuh matur suwun. Aku nek karo Pak polisi-polisi iki kenal kabeh aku. Lah kok iso biyen iki sak asrama apa piye? Ya kae Pak Tarjo kae sak asrama karo aku. Asrama apa? Kae asrama polisi, aku asrama yatim piatu. Tak arane kenali mergo sampean biyen tau ditahan. Wis to rasa melu adoh mengene kene tugase dhewe-dhewe kok. Arep niliki lawuhe apa? Saru kaya Mbak. Saru nganti kaya ngentekke kokoe dayoh nek gur nilik kok ngono ya ora saru. Ya ora ra ya ora sak terpe to. Wah, jan tenan kok. Wayangan ora kaya bengi iki beda karo liyane. Lah pripun? Piyayine. Wah. Pripun? Nggih kaya jenengan. Kaya kaya ning tribun. Putrane jenengan iku. Sik ndi? Potongku nusul iki lho. Walah lengko ya bapak gek ladeke sego. Putuku ya semono kuwi. Ning isih TK.
Lah kok samono kok iso neka? Kon gawe pekerjaan tangan karo gurune to. Heeh. Besok anak-anak bikin anu keterampilan kerjaan pekerjaan tangan pakai bekas bungkus susu. No ya, Bu. Terus tekan ngomahku goleki mbokne. Kepiye? Wedhe nangane. Ora apane sing jenenge. Lah kon golek bekas bungkus susu lah mbokne. Lah tonggo ngopo le? Lah kena tenan to kawar-kawar digowo ne. Aku wis entuk, Pak, wis entuk. Waduh, udu kuwi le aku. Lah kok pengen seko kaleng opo seko kerdo nang kuwi nggone bapak. Aku lah kok nggone bapak. Apa sampe aja nganggo kuwi, Pak? Sing nukoke aku kok biyane aneh-aneh kowe iki. Terus iya. Kon gambar ngono kuwi ya tenan, pancane do gambar gunung. Gambar mobil, gambar sapi. Kuwi anakku, putuku. Ku sak nang ngene buku diabuang kabeh. Tak gambar apa? Iki gambar apa? Karpet buku rumah. Oh iya, lha iki abang kabeh ya. Abang kabeh karpet. Pancen cerdas putuku kuwi. Oh, cerdas apa? Oh, tiru mbahne ya ora mungkin cerdas toh. Aku ki yo cerdas lho. Alah. Cerdas itu ada dua macam. Oh. Cerdas yang baik dan cerdas yang tidak baik. Nek cerdas yang baik contohnya? Cerdas yang baik itu pinter, cekatan dan tanggap sasmito gaib, lantip pikirannya itu cerdas. Oh, yeah. Lah iya nek terus. Nek cerdas yang elek itu cerewet tanpa dasar itu cerdas. Cerdas. Ya ngono nek ora usah karo nyebiri aku. Iya ta? Aja muni nyebar nyebiri kowe iki. Lah kuwi ngopo kowe iso jedar-jedir ramet? Kowe ngerti to nek lambeku ki mbiyen asile genahku ki suwe nggih tak tambal turan bogem kowe kene iki. Aku gak panggung. Sidan kok terus cungar-cungir iki ngopo? Diomongke aku iki nek iki rak biyen suweng. Heeh. Lah gandeng golek daging turan iki angel ning bogem mbokku iki. Entuk lah kok bentuke ya kaya entuk entuk ketrokan-ketrokan kuwi to. Heeh, nggo nambal. Ku nembel kene iki blek. Terus lah aku iki gumun nangger sliringan wong wedok iki aku ora ngerti iki lambeku ndiri-ndiri. Mangko aku ki ya wis marep rono ngono ning lambeku ki. Aku tak takon. Ngopo? Dadi reaksi kaya ngono kuwi ya ta? Saben-saben sampean sliringan karo Piyayi Putri. Kuwi kira-kira sing wis yuswa utawa piye ngono ana bedane? Wong ayu no. Aku ki anggere sliringan niken. Aku marep rono ki lambeku. Aku yang iki ngobat ta aku yang. Eh Mbah, Mbah, kalau Bu Panemu le gumujeng diampet kalau Mbah. Lah kok sesuk kon anggap dhewe. Eh lah nggih ngeten iki Bu Penewu abot-abote golek dublak anak nggih ngeten. Lah iya kok ya. Ya ora apa-apa wong sing penting iki kabeh iki. Ning sesuk upamane syukuran nek upamane ngundang sampean ya tegel arek njaluk beasiswa, beasiswa njaluk ragat. Lah sing cilaka iki sesuk ta iki aku calon iki lha. Lah piye? Lah gak sesuk iki nek pitulasan ya ta. Gek kono ki lenggah ning podium ngene iki to. Heeh. Ya aku ki kakange liwat ngisore hormat ngono gak aku waduh aku ya. Ya ora ya tetep nek jenenge kono kan kewajiban hormat lah, hormat kok. Lah mulane lah ya hormat nek ya batinku. Nek rasa anggo waduh ngono no. Ya ora apa-apa oleh sing cilaka meneh sesuk. Lah kaya iki nek kakange lurah. Kakange Bu Penewu kuwi lurah Nglipar. Wong kok sesuk kene ning pelantikan. Terus pamong desa. Lah rak Pak Bu Penewu ki rawuh. Terus piye? Lah sing sambutan rak Pak Lurah. Terus kakange. Kakange. Lah rek ya kudu yang terhormat Ibu Penewu mongko adine. Eh lah ya pancen ya kudu ngono kuwi kok ya. Ya kudu profesional ya. Oh nggih, ngaten niku ya nganggo tatanan. Tatanan. Sing penting niku kabeh trapane kudu pas. Heeh, pas. Nek ra pas. Senajan tok wiki rayinipun. Mulane ya sopan santun iki empan nggawa papan iki wong Jawa kudu iso ngempakake. Nggih, mulo niku. Nggih, Mbah. Ki ana saweran kandel banget. Jebule kertas pirang-pirang. Lah nggih. Napa niku? Eh tak waca dulu. Nyuwun Sri Uling pun bawane selamat reoni. Nggih. Saking mbuh apa iki tulisane ora iso tak waca. Coba Mbah wacanan, Mbah. Wong nom kok ora iso maca. Coba Mbah. Sing ngisor dhewe iki lho nek sing dhuwur kuwi wis. Ngisor ora nang tulisane. Ora. Ora. Kuwi lho larian ngisor kuwi lho. Wah, lah mbok di angel nekuk-nekuk ora nang ganjel iki. Alah. Wong tulisane tak perlu ganjel. Duitnya wis tak jupo. Kene nek ora iso bukaan dibuka nganggo iki ne. Ndang iso iki. Dikrip ta iki. Nah.
Sri Uning Bopo nggih. Selamat reuni nggih. Saking Pandawa. Kelingan aku. Prakarsa atau sponsor utama itu dari Skip Pandawa, Pandawa. Budi Luhur. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Iki disentikani. Ora nang apa-apane. Lho. Eh, ora njur ngono. Ya wis nyo-nyo Mbak. Nyo-nyo neh. Ayo. Kayak aku tetap aku mingkur-mingkur ngono lho. Oh, biasanya langsung kok ranggah lho. Wong Jawa iki nganggo aturan sasmito enggak. Ala ora sasok idealis gek tampan ngono. Ora akon mangan barang iki sing akon iki nganggo nada kepi. Ayo, ge mangan. Aku tak takon, isin kayak bocah lho iki. Lah iya. Mbok tampani. Lah ya ora apa ya ora isin iki lho. Sing jenenge bekti karo wong tua asok glondong pengarem-arem ya kaya ngene iki kok lemah. Eh lah sampean ki wong tua ya ta kudune wajibe nek ya ngragati bocah. Ae baleke. Kecilik lengku ngragati iki. Baleke. Wah ya nyoh aku ora tegel nampane. Jaluk imbuh. Wo loro nek malah kae kaya. Terangane kowe iki banget iki. Ora oleh ora. Wis digowo wae Mbah. Iki tenan. Heeh, lembaran druwang ora apa-apa. Aja kaya bojoku lho lele-lele. Lah pripun? Nyangoni. Gue cekel-cekel ngono. Duit 200 kok gur kon gue cekel-cekel. Tekan bali ku yo kur tak cekel wae. Lah wis sangoni liyane. Gur kelong 2000 tak gue bayar pipis. Kirane wis ora. Lah kok tekan ngomah ki bojoku takon, "Ndi sing gue cekel-cekel wingi?" Tak kan rongi neng kene lah aku turu bojoku ki terus gremeng. Aku yo ngomong, "Eh, ora neko-neko iki gur gue cekel-cekel aku." Apa ora entuk dinggo. Nanti kaya sing digremeng iki sing apik. Lah 200 tak saiki ne lho. Ya ding. Eh kenapa wis go susuk pipis ki. Iki nyuwun saking Mbah Parmarjo nyuwun Sisri lunga. Wo bojomu Mbah. Gawamu Mbah. Sisri lunga. Sisri lunga. Sisri Minggat. Ya kok nek iso dipinangani nek ora ya ora apa-apa lah. Nggih. Pon sedenge. Napa malih pon wau sisan. Nah, nyuwun saping gunung bawa jenglengke sak jula-juline saking Pandawa Budi Luhur Jakarta. Sukses reuni. Amin. Amin. Oh, iki ya saka Pak Haji meneh. Okay. Wangel-angel men gawe aku ki ngono kok 100. Ora. Lah upamane iki sampean ki ora ngleksa anake ya ora apa-apa kok ora bakal dituntut kok. Ya nek ngono. Ya apa? Ya napa malih? Iki diwaos. Sing apik to, sing sae. Heh. Ana neh iki. Wah. Proposal kuwi. Tulisane munggah medhun ngene. Iki gula 5 kilo. Teh 3 pak. Ora kuwi iki dari keluarga perantauan. Iya, dari keluarga perantauan. Dari keluarga perantauan satu Pak Wahadi. Laju Pak. Apa kuwi? Lah wis diwaos. Pakul aku ah. Angger greg-greg kok metu kok panganan lur masakku kan. Suyatman kalian Sukiman kalian Pandowo Yatno okay. Yanto kalian Pak Wagiman nggih. Yeah. Iki angka-angka apa Pak nih? Iki ana sing lho 150 150 100 100 100 eh iki jumlahnya oke banget lho ning kono kuwi tenan iki kan. Sae ora ora aku. Wah, pancen kok kon maca lah terane ono kabeh. Pamrih tak kon maca kaya. Untuk keluarga besar SDM Perhubungan Barat. Oh, Jakarta. Lagunya Roro Jonggrang kalian Sri Huning. Nggih. Oh, nggih. Kuwi. Niki napa riyen? Sing dhisik kula manut jenengan. Manut arep sing pundi riyen? Sik pundi Pak Ne? Aja pakne to. Lah sapa? Mbah Waluyo ana nang kene aja pakne. Gayane. Wingi tak undang Mbah terus anget awakmu. Ya rada nyerung sithik wae nang bojomu ki mbok yo. Iki terus arep apa, Mbah? Nah, ngono lho putuku. Jarene suami istri. Iya, aku ki suamimu gek kowe istriku. Ayo. Sarene is. Iya, Su. Iki arep capek gunung sik to, Su. Ora. Capek gunung apa Sri Uning Su? Terangane aku nggih jeglongan dhewe. Lah kok piye to? Ya wis ya, saiki pinangane ya. Iya. Salane. Saben eh manut iki. Oh, iya. Aja engko gamelan dhewe tekor kowe engko. Dagelan kok
gawa gamelan dhewe kok ora tonggo. Lah aku ki ya mergo menghayati panggilan suami istri ki kok ya su. Sepripun? Wong ki nek desa suguh teh celup ya diudari, lah kok diombe. Amlakno diajari to. Aku golek tisu basah ki trane dipepe. Lah ya. Ayo ra cito ben. Atarane ku danan ya. Eh lah tisu kundi ibune. Lah keteles tak pepe. Aduh. Kayak gitu. Aku ikan curiga toh sampean seko tindak-tindak ya toh kok nengon koper ke neng tisu teles tinggu ngopo ya. Utang wedang ngono ya eh. Kayak gitu dasarnya orang. Namanya tisu basah lah kok tok pepe. Karena ini pergo ngopo ngono kok ya. Sabar. Ayo su, anu mbah. Oh ya melu-melu. Kowe ya nyenggawa digamelan dhewe. Oh. Saban wangi. Ora ding. Apa tukang syuting lho. Lah ora tansah ya peteng ya. Eh Mas, kondarane mendrung kok dicopot kuwi. Ning ya kae luwih sopan katimbang jaran. Tekan. Lah ya jaran kuwi nganggo kacamata, nganggo sepatu, nganggo setut nek ora katrokan. Lah nek kae komplit. Kae komplit, Mbak. Nek kena nganggo. Blangkonan barang lah. Nyawang konang. Ya ayo selamat pagi. Santai baik yang gue limbuan tekan jam loro kok. Weh, nek iso jam papat dadi Pak. Eh, mbok yo ora ngono kuwi nek ati jam 4 engko kepadangan nemu ning pasar. Ora apa-apa malah aja ngeling-eling ngono kuwi to. Bojoku ki mbakyune Bu Penewu lho. Lah iya lah nek sampe ngarani bakul jangan ana aja diomong-omongke. Lah iya tenan ngono kok. Sampe ra gresik-gresik saka pentas jujuk pasar. Tuku apa to? Lah aku ki yo mbantu bojoku to, bojoku ki cetha gene esuk kae wis milih janganan wis ngelus-lus terong. Terong kok dilus-lus. Lah milih sing gedhe. Aku yo mbantu pokoke tenan ngulak-alik tempe aku ndi sing anu. Ora Mbah. Aku nek esuk kae mangkat sekolah kae sok roh wah kowe mbok waloya wis dodol ning ngarepan kae. Heeh. Tirak titene. Bojoku ku yo bakul ayam potong. Ning aku yo ora tau mangan lho didol. Ora olah ora ngono. Wis tau dingengi telu digoreng iki tak pangan iki kok ana gabah itu iki aku. Terangane rumplo ati iki jebulane teleh. Mbok yo apa-apa iki ditamati jise. Kan nang pancen nek sisire kae sengaja kok karo kowe kok. Angger tak cokok. Alah upama nek tak kei sing enak nek yo maneman-man mendingan tak del. Bojoku ki tok gemati men telu teng glundung angger tak cokok nek metu gabah iki apa iki. Antekno yo tak antekke telu ki. Ayo. Yen memajeng among karo jana ora kuning. Rembang rembang ayo petang. Aku ora. Yo. Sing iso. Sing iso kiwir-kirimu sing saka mbogem kuwi mah. Ha iya ki untunge. Angger kowe iso meneh rembang rembang ayo petang. Yo kek aku. Heeh, tak nek kowe kabeh. Kepiye? Kembang lebang ya batman. Ilate biye. Ilate disimpan. Ah terima orang nomor satu. Ngomong jepret ke labi kok rasa. Kembang. Beda bentuk. Bae batman. Ngopo? Mumpung selo kayak udah tidak. Ayo besokan. Patune kepengen. Ora. Apa cita? Sarawi.
nyun ngapunten mriku ampun. Aduh, nyun ngapunten ampun ditukari anak kula nggih, Dik. Alah. Aja kaya kaya njut piye ngono wae ya nesu to ya. Ampun nggih, Dik, niki arep tekan netune. Angger arep tekan netune ngono kuwi biasane sok kene. Dilak. Walu ya. Dalem Bu Guru. Bu Guru. Aku. Kok nyebleki bokonge Bu Guru lho. Ora sopan. Tekan wong mejiran. Bu Guru. Apa? Ngelak. Oh, ngelak ya mimik to. Mimik apa? Lah jaluke mimik apa? Teh ait. Teh pahit. Anyu hanyep. Ya. Ah, rumah saku dadi anak kok rewel kok ya ngono to. Uwi. Ngerti. Di. Uwi. Oh, tenan. Ngerti nek dadi gedene ngono kuwi biyen cilik tak pites. Aja. Aja iki tak bapakmu. Ibu, bobo. Ayo, sekarang. Sekarang Waloya bawa ya. Ayo teruske. Kek wes. Lho, lha nek sing arep ngeterke iki lho. Bu Guru. Ngopo, Cak Bagus? Aku mau baca puisi. Oh, boleh. Ayo. Kepengin baca puisi. Kadhe malah kok. Judulnya Angin Ribut. Oh, Angin Ribut. Ayo coba dicoba. Aku wis tau nyoba gegeden. Tegese iki ambil suara gitu loh, Nak. Oh, Angin Ribut. Kok jalan terlalu ngebut. Ya hati-hati. Pohon besar kecil kok cabut. Apalagi cuma namanya rambut. Pasti kalang kabut. Oh, Angin Ribut. Iya ya. Kalau kau masuk perut, maka keluar menjadi entah apa. Kok entah apa? Lah apa kok? Aku mau bilang entut takut. Lah itu sudah keluar. Keterucut. Ayo Waloya sekarang bawa latihan gending Jawa ya. Bisa ndak? Suara anak-anak lo gak boleh yang kayak dewasa. Paman! Gue kan gak gamelan dewe. Kurang cendek sih, Dek. Aku wis tau kendhekan ku dolanan bocah Bu Guru. Penas. Iya. Yo ngalah. Ayo Bu Dan. Panas udan. Udan panas jabeng. Ben kek rampung ya nak ya, kek kita pulang. Semaut kayak copet. Kene urung rampung kok wis disaut. Cekatan gunung. Jeruk garut.
ayo, ayo Juli ya sekarang. Nanti kalau bisa dapat 100.000. Makasih, makasih, makasih. Tapi bohong. Gak jadi. Tapi beneran. Ya jadi. Beneran bohong. Aku juga gak jadi, tenang. Iya. Ya wes. Ono tekean keng wowongan kayak yuyu meneng blumbangan. Ih, sisih iki wong. Kok ora tekek lorek. Tekek saiki 200 kok mah bisa. Tekek 200. Duwe bojo ayu kok bola-bali ilang. Ben elek sing penting pinter golek utangan. Nanti bojo kok kurkon golek utangan. Mas Budi. Waduh nyuwun ngapunten Mas Budi. Iki pengendang larang iki. Wah, matur nuwun. Mulakno lek rawuh wis tengah wengi. Wah. Dadine setengah harga. Heeh. Iki lek ngundang dagelan iki ya dagelan pilihan pisan. Pilihan keri dhewe. Tak kira nek. Oh, iki piye-piye tetep nang wilayahmu. Nek nganti sampean kok bali disangoni ditampani. Alah ya ampun, wal wal porae depisen kowe iki. Wapa? Isen yo men anggere. Yo ngalah. Sepiro iki, Mas? Ngono kowe rak mengku yo nahane. Ayo. Nganggo jaket numpak taksi. Pakumpulan paket asuke rezeki. Amin. Saiki yen gedung dengar sane Gusti Kang Maha Kuwasa. Supo piraringan selamat raharso lancar golek sandang pangan ngopo jiwo sedulur yo saiki nyuwono ngersane Kyang Maha Suci mugi tansah pinaringan selamat basuki peranto lancar golek sandang pangan lan rejeki. Niki carane wayang sing sepisan kanggo hiburan sing gawe-gawe ndang uri-uri kabudayan sing ping telu wayangan iki nganggo tatan. Matur nuwun para tamu ingkang sampun paring donga aklawan pangestu rawuh ati nampi karo mesem guyu muga sing rawuh slamet uga rahayu. Iki kabeh pandonga. Donga kabeh ora nang sing elek pokoke ya mung parikan wae. Sing apik-apik wae nang kene. Lah nggih no nek elek engko nek dukane. Nek ngundak malah ditempe. Lagi jeli. Yo, sik wae. Ya wis ora apa-apa. Matian awatan saratan. Drumak drumak. Nang saya rukun saya rukun rukun. Inumane banyu bening ada zaman berjuang juara kelingan anak lama saiki ana
Bali mandek wong wis tuwa ki bola bali leren. Lah iya, engko ndek saya ben awet suwe. Sekar bisa nyawang. Mabur. Gunung desa. Sampun badhe kondur dari ageng sekondur mugi rahayu ingkang pinanggih. Amin amin. Monggo. Ngarang esuk ki ya sik ana kewajiban. Lah ya mula kuwi bengi ki acarane ya ora mung siji kok, Mbak. Nggih. Dadi kudu mriko-mriko mriki-mriki. Diratani sih leres nggih. Capek gunung sampun dipun sangkani. Ya iki ana nawa lho, Mbak. Nggih. Ya dibaca lagi. Aja maido wong renek. Aja ngidak-idak arit ngono sikilmu. Mboten nggih. Cipta Klegung. Nggih. Gabungan
lele apa iki? Lele apa? Lah apa coba? Le pepeling. Oh, lagu pepeling. Kersakan lakon pepeling. Awal ibuan yo le pepeling makke pun sendikani. Nanti ada apa iki? Tambahan. Tambahan nggih. Kenang-kenangan okay. Dari Mbah Cipto. Matur nuwun. Okay. Matur sembah nuwun. Ki sing minangkani kon Mbak Anggi. Nggih. Mbak Anggi yo majunduk ya. Yo sepati kanca-kanca. Monggo kanca-kanca sepati kanca-kanca. Kanca-kanca sepati. Mangga-mangga. Ini. Ibu penewu, bapak penewu, Pak Lurah iki sampun kundur ya, kundur Bapak PCB Subrianto, Bapak Kapolsek. Pak Dan Ramil. Duh Anggi. Nggih, nyendikani dawuh pamundutan pepeling kinarya pemo dumateng kita sami mugi tansah imut kalian Gusti ingkang Maha Agung. Nggih. Mbak Anggi ana sak jenengan nyepadake apa ora? Napa? Ada yang beda kah? Ora. Mikir sapa ngono iki. Oh. Lah nek dispadake ngene pikiran niku nggih mboten ketingal ngoten. Ora, napa? Kangen karo wong ngono lho. Oh, oh, ada juaranya. Juara. Pak Budi ya. Iya. Jerawat-jerawat. Sehat. Amin. Alhamdulillah. Semoga sehat ya. Ya. Metu metu jerawate jare. Oh, kita. Ya, ora apa-apa. Iya. Sing penting ora mikir Mbah Waluya ya, no. Wah. Aku mikir dhewe wis susah ora sah ora mikir. Yo, yo. Ya, semut ireng. Rukun Islam. Kang 50 niki. Mbah Waluya. Dalem arep kono ya disewa ning aja nggolinggu. Walah lho ya iki aku agek rembukan kok iki karo nglaras gedhe. Ora ngono kono kuwi kebak gaman kok ndek kenengan lho. Ha, engko nek iso supit ping pindho lho, berdarah. Engko ya ora apa-apa. Ayo. Ora panah sisan kok. Katindakno reng para sesama aja pada ditinggalke rukun sahadate kang angka siji kang angka loro terus gitu. Dene kang katelu nano nano ndak diterus ke Ramadan nindak no poso kapat ngibadah haji rukun Islam sampurna
Sampun pun sentikane katur menjenengipun ingkang mundhut kala wau. Iya, makasih. Nah, iki adik kecil Roro Jonggrang iki mau diminangane. Heeh, nggih. Ha iki karo sapa iki? Derek, Mangga, sing iki. Iki lho, adike Mbak Anggi iki lho. Sing niki. Oke. Okay. Okay. Tepungan sik, tepungan. Iki reng tak ketemu lho sampeyan iki. Oh, iki agek pisan iki. Agek kepenuk kepethuk pisan iki. Endek mriki, Dok. Monggo, Mbak, jumeneng, Mbak. Ben padha priksa. Ya. Napa ndak mbok lehi? Ndak saya legi. Ayo, sebentar. Iya, iya, iya. Woi. Cik urung rampung isih ana cikalane. Ya nduk, asmane sinten? Je, Mbak, derek mitepangan nami kula Ambar. Ambar, Cik Ambar. Pernah ke Pak ne? Heeh, ora usah. Biasane sok tukang pernah ke jare. Pripun, Mbak? Ora kepiye-kepiye, iki genah suarane apik engko, Nduk. Lah piye, Mbak? Lah suarane loro disuruh saka jero barang moko. Lah kok iso? Ora ya pancen bobot. Ya ora apa-apa sing jenenge bobojoan iki ya ngene iki. Sing penting aja mbatin Mbah Waluya ya, Nok ya. Mboten. Ame cabang bayi ngono. Ame cabang bayi. Oh, lah ndek turun kaya aku padha karo ketiban pulung kowe iki, Nduk. Pulung apa? Ya pulung turun kuwi mau. Nggih. Nyendikane pamundutan. Nggih. Iki mau Roro Jonggrang kek ndang disendikani. Ora, lah dalem ngenten Nduk sampean. Kula. Kula seyegan. Oh. Ngendi jal? Seyegan. Ngendi nek seyegan iki? Lambu Sleman kena ya. Sleman. Nggih, Sleman. Karo ngene Yanto. Caket. Yanto sapa? Mosok sing ngono aja ngono kuwi nek karo prapatan. Mosok seyegan ana sing jenenge Yanto sak seyegan. Yanto pengen. Yo, hati-hati nek diluk kimpul e. Upami digantos pripun? Ganti apa? Ganti apa? Liyane napa? Liyane napa? Sri Uning. Sri Uning kuwi yo apa mundutan Sri Uning. Tak pernah ning kok nek kesrimpet nak. Nggih. Aku iki. Oh, yo pancen semono kuwi nek mburi kok. Ora lah dawa mburi kok ya Pak Nek. Ora apa-apa lah nek dawa ngarep ra aneh. Monggo kene. Lendang kok monggo. Eh ra apa-apa. Ya. Monggo. Sri Gunting. Iya. Iya. Srit. Sri Huning mastika tuban. Labu tresna lan sabaya pati. Marang Raden Wiratmaya.
mandek main awet suwe mbak. Karo mikir, karo mikir utangan ngono. Ya. Serihune datan grahita. Ngeluk boyok dikrepek awake mbah kretek abal-abal ngono ku lho ya lengkung katresnane mirakmoyo mau aku mau nyendikani dawe
karo penjare Bapak Manitia. Ya aja wengi-wengi pokoke lakon karo limbukan kudu imbang. Yeah. Imbal. Yeah. Imbang. Kanthi menika kula nggih namung nyendikani dawuh. Seneng anggere namung. Lanjut dhisik iki pripata sampean? Menawi kepareng kula badhe matur menika ngantos jam setengah kalih namung kewalom menawi mboten kepareng mboten menapa-menapa. Nggih. Panyuwun kula menika supados dangu nanging mboten wonten wekdal saestu kula sampun ngempih-empi supados dangu namun mboten kepareng. Panitia namung tumbuh semanten. Kanthi menika nyuwun pamitene kang ageng kepaksa kula kasih gek semanten. Nggih. Nek kokean ya ora apik. Nggih. Nek cara uyahe aku ndak marahi. Asin. Bedil nang usus. Upamane upat ndak mendemi. Nggih, kanthi menika saestu nyuwun pamitene madal pasilan sumangga kemawon. SMIP SMK Pandawa mugisan saya maju warga ing wonten ing perantauan pinaringan kali sing sampe kala jinanggung dening Gusti ing akar yuraka matur sembah nuwun sumangga amin matur nuwun ha ayo Mbah ndereke Mbah nggih iki ngenteni apa kan samar samar karo rae terserah dalange ayo ayo nduk teruske lakange ayo Mak yo kirim pati kasih kanggo bubunde dalang yo khusus ini laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Ki Seno Nugroho wae laruhi para pupun den rang sakno Suwanto Al-Fatihah. Ayo tak derake. Ayo Mak. Tansah marapa maring sukma. Seno Cmaya winahya ing asape seneng pantal ngeng kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liap layape ngaluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati ong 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 tan kamu sengkeng manjing untuk gupit sanggan jangarum kalo gantung ko capon aliko semantan sang kelurah petruk kalian kelurah bagung dan merepeki dering noto nolwati sang Prabu Sri Baltoro Kresno ugi dan merepeki dering noto mandu sang Prabu Bulu Tika Dera Kensat Longgar Buru Cisenopati nolwati sang Raden Setyaki pating bleber pating colot koyo banyu bleber oning darat. Matur nuwun. Orang nggon joget-joget. Joget apa? Hop dlantung apa? Hop ya hop tenan, matur nuwun. Matur nuwun yahene rada esuk lah ku metu, ora apa-apa. Malah sing disene iki priyayi daman iki metune nek esuk. Wis esuk kuwi lagi gelik-gelik geliak-geliak mbaka sithik mbaka sithik mbaka sithik engko dadi sak pas kok. Matur nuwun atur ninga dhumateng sedaya para warga masyarakat bilih dalu punika wayangan sekar semanten atur kula wassalam tunjung pang anung tong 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 ana. Aku engko metu pas sesi apa? Weng-weng kok metumu engko nek wis tak. Engko nek aku wis rono metu. Oh iya, heeh. Reng. Eh. Ngapa, Dra? Kowe iki senengane kaya lha piye? Bagong lagi kendir. Kendir ya ben saking dene kok sedina dadi manajer kok ngglelenge ra jaman-jaman. Ora apa-apa to. Mau gawanane saron jaman Singosari. Mbuh jamane. Nah ya ora apa-apa to. Marake tetanus ayo. Mbul ge tanok situs prasasti kuno kok digawa-gawa. Nah, dilindungi kamong. Ayo to. Ayo truk ketembangan. Ya selak padang. Ya pitik-pitik sudah kluruk. Ayo.
mana pamundutan kok Yohan. Lah iya. Pamundutane apa? Ya wis akeh pokoke sing lumantar awake dhewe mana Roro Jonggrang. Oh ngono. Heeh. Padange Mas lampune Mas. Ning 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 no no no. Nah, ngene lah cetha. Ayo. Tendangan. Aja cah. Mesake kuwi lagi leren apa? Nah. Ya Roro Jonggrang, Roro Jonggrang. Sing minangkani, sing minangkani iki eneng ora to ki Trenggilinge. Trenggiling sapa? Senengane panjake kuwi lho. Ora ana ora mangkat. Oh ya ora apa-apa. Ya. Biasane sok karo gendrone. Ha iya. Saiki tak duetke karo sing tuwek. Oh iya. Sapa? Mbak Niken. Oh iya. Ki jane mengaman kuwi Mbak Niken nganti aku ndelok streaming iki lan nembang Roro Jonggrang nek ming 10 wae ana terus. Ha iya. Dila-dila wong jaluk Roro Jonggrang, dila-dila Roro Jonggrang. Ayo. Ayo leluhurmu kae sapa? Kae lek Gina Gapura, Gina Sipura, Gina Gapura. Ora ngawur kae piyai sepuh. Wes, piyai sepuh kepiye? Piyai sepuh kae nek dompete 6, ha iya to. Nah, ki engko mesti nyawer. Iya. Gerera nyawer bangeten sing diomah kaya ngono. Monggo Mas Gapura iki. Ora ngawur kok ora. Gapura, heeh. Sing duwit sapa? Men ya kuwi mae Mas Gapura. Kae apa pundhenmu? Wes ora. Endi ta iki? Piyayine endi ta iki? Oh lah kae apa? Ayo. Sepati apa? Sepati. Ayo Mas Juang. Enone no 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 no. Nanu-nu-nu-nu Beriki Mas De Drong-drong Kenak Kenak aja dulu Drong-drong-drong Kenak Drong-drong Kenak Sugeng Enjang Pak De Mi. Heeh. Wis kiren mi tanya mi. Mi yo andi. Ken kepripun iki? Aduh, esuk-esuk dadi rasane mau ngantuk, dadi ora ngantuk. Benar. Aku manggung dulu ya, Bu. Mudah-mudahan ada yang nyawer. Iya, siap. Lho jenenganku kuwi kok mudah-mudahan aja. Oh, gitu. Iya, iya. Oke. Nembang sih, nembang. Nembang napa? Anu Roro Jonggrang niku wonten sing. Aduh, esuk-esuk sik Roro. Ayo balane wingi awan. Yeah, ajeng pilih kali sinten? Aduh, dindane ajeng kali sinten? Sing rada lincah wae. Rada lincah. Niki ya, lincah sedoyo. Mbak Niken aja, Mbak Niken. Mbak Niken. Yang rada menara ngantuk. Ya. Ayo. Tinggal kene, keri kene iki engko. Ayo tahu. Ayo dong, Mbak. Ngene ora ngantuk, Mbak. Kita semangat. Nggih, Pak. Sing seusia nggih, Pak. Nah, seusia. Yang rambutnya putih aja masih semangat, mosok yang itu enggak semangat. Enggak apa-apa. Rambutnya putih semua ya, Pak? Iya. Tapi enggak semua ada yang masih hitam. Oh, begitu. Kalau enggak percaya, ini rambut, ini juga rambut, ini rambut. Nah, itu putih semua. Ini juga rambut. Ke bapak-bapak ini juga rambut gitu. Hi. Itu pada kepengen tuh sebetulnya. Para kayak kumpul ini. 100-100 ayo 100-100 kumpulin semua. Monggo-monggo sawerane okay. Sawerane. Ayo sawerane yuk Mas. Iki mumpung ada kesempatan menerima segala bentuk saweran. Oke. Okay. Tolong kumpulin lek. Masa ngerjain wong tua orang ngumpulin yuk. Iya. Tak warahannya ayo lek sini lek ayo Roro Jonggrang jangan kalah sama siang tadi Pak mengawan wis dintan tak kene okay. Saiki dintan tak kene Mas Roro Jonggrang Mas Roro Jonggrang ini tadi penyuruhnya Mas yo Yeah.
jongreng aku we pancen ayu tenang ora mokal yen aku nandang kasparan no prajurit mokal peran mulo kowe dadi wanita duwe aji sakit kondowoso loro jonggrang manut sesungguh karo loro jonggrang pancen kowe ayo tenang ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadano prajuritmu kelaparan mulo kowe jagat trokan panggih damar moyo aku duwe aji sepi kondowoso loro jonggrang manuto asam kundur karo ini okay. Sekalian izin okay. Karena saya nanti jam 4 harus kembali ke Jakarta. Wow, mungkin enggak okay. Bisa nunggu sampai selesai ya. Waduh, mudah-mudahan jih. Sukses. Amin amin yeah. Jih, dari akan juga ngundur wonten Jakarta mugi-mugi lancar. Matur sembah nuwun Pak DJ. Nah, wah saya jam piyayi pendeng jam 4 terbang neng Jakarta. Ayam. Ya apa mereng? Mas Gino Dipuro, nggih Mas Gino Gapuro Dipuro.
Ayam. Oke, napa mundutan yan mau apa? Nyuwun sinom parijoto kalajengaken si kucing slendro. Weh. Si kucing kok slendro piye? Iso janene kuwi maksa banget. Iya, ora ikhlas. Ya kuwi nyengko banget. Iya. Kalau mangsa ki wis diikhlas-ikhlaske sok isih urung marem kok. Iya. Iki ora ikhlas kok saya. Ayo to. Iya, sapa sing takon anu sinom? Ayo sing sapa-sapa. Ayo. Sepo, sepo. Ya. Iku pepundhenku iki tangga dhewe rang. Ya iki daleme cerake nek kabeh. Ya kuwi bulia kuwi nglebak. Ya kidul kuwi. Ya. Butarne iki ya nglebak. Ya, mula ora neka-neka kowe. Ya. Engga, Bu. Sapa ki apike? Ya wis wong loro wae. Ayo, Bu. Bulia kali Bu Tarni. Ya. Tak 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 tak. Malah rendang dutan. Ayo aku kelingan streaming mengawan. Ayo jan gumon kurang. Apa? Ono pun Jaipong iso dadi manajer. Ayo. Mengatu mamplop. Atu mamplop ngeliling. Ayo. Mongko wis disisel. Ayo. Ya, mangga Bu. Bulia. Belah kok. Budi malah titer. Semangat. Ngendang malah titer. Ayo. Yane iki ya wis do mengkeret. Ayo. Titer. Klebu aku. Sampun mboten ketok. Ayo. Bariki ya. Kami andra kayune jati. Dadi yoga. Sing kemati. Sing kemati. Judi. Judi. Kupake. Judi pati. Sawah yang muni dan ke. Ayo mangga Bu, dipun lajer ra. Lajer. Lajengaken. Ayo. Yo. Kepatih.
sing iso ngono kuwi gur sing lambene turah-turah. Ayo. Ya turah kula. Ya, ayo. Lambemu kok. Ana. Lambemu. Jebule aku ngrambyang lambemu ah. Ayo tunjung, ayo tunjung iki engko awakmu kok bengi isih makarya. Ya gandeng mae cerak. Ya. Tur ya ora ana, mau ora ana pamundutan apa pokoke. Ya. Langsung, langsung ke mamana. Apa sampak, sampak ndung banteng. Lho. Sampak ndung banteng songo kuwi apa ya ana? Ana nang tok tok tok. Jeneng ne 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 no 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 ne tunggah uduk kae ayam songo bae biasa aja kok jenengan ora. Tak nang tak nang ayo terus iki sing joget ora ketok iki. Thank you.